Sisir Banyuwangi. Repot penyanyi raduan. Ganti. Kowe Den, Den. Iya, kowe jajal kowe mumpung ditelok Mbah Di. Ayo. Pada bulan nopo sisir Banyuwangi. Cengkokmu welek. Nene ganti wong. Nanti siapa? Ya sik mari. Ha. Iki. Ah, adike anu iki, sapa iki? Yuh, jebul jolodong. Ayo. Ayo, weh. Datang bulan matamu. Padang bulan datang bulan. Padang bulan lo ya. Padang bulan ya. Apa-apa. Padang bulan nang pesisir Banyuwangi Anyuwangi suara musisi nene wah nokel bawo ah sing teko Irian Jaya coba kamu bisa toh Padang bulan bisa toh
coba kamu, oh tenggorokan, iya iya, bakal panak ya. Tulung asing biasa, syuting mas, disuting mas. Asli orang Papua, tapi di Banyuwangi mempelajari gending-gending Banyuwangi. Coba coba, bisa toh? Iya toh? Ya ya batu, ya dikit-dikit saja, dikit-dikit saja. Padang bulan, yo. Pa, mulutnya pa, pa, ya ya, Irian Jaya, pa, padang bulan, padang bulan, apa sih? Banyuwangi, ya, saya jadi as, pa, pa, ya ya, coba coba, pa, padang, pa, pa, padang. Pa. Heeh, ya ayo. Padang bulan. Geladak. Lho. Kulon sithik. Sik kuwi padang bulan iki kok geladak kula. Mikir. Banyuwangi ya Banyuwangi. Tulu wehno kuwi, wehno kuwi. Lore sampean, lore sampean, lore sampean. Oh. Uduk kuwi sik sandengmu lor muneh lho tok. Lor muneh. Lormu mburimu kuwi lho. Lah kuwi. Ngono kuwi piye jajal? Ngono lek gambongi jare yo ndelok janger lho. Lah kok puwe enak men sing kene nyekakak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Matur nembah nuwun kalian bapak ibu tuan rumah sekeluarga. Panjenenganipun bapak siapa? Soher ngawur arek. Pak Jaludin. Urung tekon aku. Pak sinten, Pak? Pak Abu. Oh, Pak Abu. Nggih. Pak Abu bapak imam ngawur e. Pak Asari nggih. Nggih. Matur nembah nuwun, Pak. Bolo-bolo jangeran seneng diundang wonten ngriki. Keporo arek-arek do ngomong lain daripada yang lain. Yah mene diwehi sego goreng. Wah, sing goreng sapa kok pinter men. Owasin. Wah. Siti okroso pokoknya bengi ini. Alhamdulillah niki lakoni dawa nyuwun pangapunten mengkilek mboten tutuk mungkin gibarni setengah wolu wangsal nggih nggih tambah 7,5 juta. Lah ngantek yah muni apa ora pretel lambene lek ningali wonten kuwadene insyaallah ajate mantenan tawi mantu kula melok ndonga-ndongake muga-muga mas nganten kalih Mbak Yu nganten tansah atut runtut kadya mimilan mintuna dadi keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah Allahumma Allahumma tangga kula nanti masjid Pak metuki kula oh tangga kula ngomong ngene Mas Gandu, gue sampean nomu Bapak Asari sing duwe omah apa tangga kiwa tengen seneng wis ditanggapne janger matur nuwun tanggane ngomong ngoten malah lek iso niki menjing sepasaran kok nanggap malih ngoten. Alah mboten larang Pak, giniati ibadah Pak, nanggap janger diniati ibadah insyaallah barokah ngoten. Siji nyenengne keluargane, nyenengne tanggane, sapa sing gelem nyenengne wong liya entuk ganjaran Allahumma amin yo. Ayo rek beyo. Lagi tinggal mangan iki aku iki. Masalah mul. Aduh. Wek embul seruwes iki lha ora usah ngurai kuwi engko mul. Masalah alhamdulillah ya Allah. Mam ayo mam kendang ngono mam. Lho iso dadah tok iki piye iki? Den warak. Ya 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 ya. Aman wis mamas, mboten mam ya. Mas sinten jenengan, Mas? Nggih nggih nggih. Kok iso gandu piye ta arek ngawur. Masa aku kaya ngono kuwi. Ya sak.
Soteng sing nyoteng ki soteng. Iya. Omahe ndi, Mas? Hah? Apa ta? Oh iya iya ya angel men ta ya. Omahe Pak Daplang dulure Bik Sun Bombo. Anake totok lho ngenak ne melan. Jane serat tedas. Lah. Biur we. Ayo Mas selawatan, selawatan. Shalatullah salamullah ala toha rasulillah. Shalatullah salamullah ala yasin habibillah. Shalatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin nabi bila tawasal nabi bismillah wakilati rasulillah wakuli mujah itililah di ahlil batiyah. Etan kali lepas kulon kali yo. Arep nyabrang rono uwate awan ngaji begini ngaji kanggo sangu ning akhirate. Abang-abang kembang rambutan yes. Ijo-ijo aja diundui wong sing bujang wae sepirang-pirang sing duwe bojo aja dirusui. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Repote dadi petani le salate kadang-kadang lali. Apa maneh wayahe tandur salate diundur-undur. Repate dadi pelawak salate mas mesti pepak. Apa maneh lawake gandul modele ganteng kaya lanangane asu. Eh lambemu bisa rupanya ganteng kalau lanangan asu gitu. Lah rupamu kaya ngono ra memper ya. Aja ngenyek toh rupanya ganteng seneng mesem guyu ngono. Wala kowe pantun ini sing penak toh. Penak ngopo risa tenan tapi lawak emas sing siji jeneng cemple iya. Bocah yang ganteng mas manis rupane wingi sore matu karo pacare tapi sayang rusak matane. Makasih ambil aku dilut ning polsek celuring nyapo tak pistol telakmu eh. Wong kok neswan innaulloh ha ma'asobirin wong sabar kuwi diteki-teki kancane. Aduh sapa sing sabar kasihane Allah ya kuwi lho aja mulah malih ne isa tenan. Repate dadi gubernur Nurdin gubernur kok Nurudin repote dadi gubernur sing manggone mas ngerengkuh Jawa Timur. Jawa Timur ben uripe makmur muga wong tempur sari ake ono bersyukur. Allahumma amin. Lah mbah kae tak kon Allahumma amin lah kok angop. Lho maksud e ki amime krana palile Gusti Allah angop sik terus amin. Pak Gubernur dibantu Pak Bupati. Genti neh. Loh, rae pantun kok, Mas. Piye? Yeah. Pak Gubernur dibantu Pak Bupati. Kerja keras menata Banyuwangi. Banyuwangi biar kelihatan lestari. Muga wong kene sregep ngaji. Allahumma amin. Jan mlethik tenan pintere anake sapa? Anake Mae.
Selek gede dadi apa? Dadi mantri le. Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu. Lho. Lah nyapa kok nyuntik bojoku lho. Nek dokter nyuntik kok sapa-sapa ya oleh. Iso ora? Iso iso. Pak Bupati dibantu Bapak Camat. Mumet, mumet. Jangan-jangan tolah. Pak Bupati dibantu Bapak Camat. Megawin rawung masyarakat. Masyarakat supaya hidupnya sehat. Tuan rumah Pak Azhari wonge kuwi padang sholat. Allahumma amin. Kok yo ngerti ae to? Sangune ri. Lho eh. Aduh, jangkrik. Ora pareng ae. Bapak camat dibantu Bapak lurah. Golek seh jare Yuja. Bantu Bapak lurah. Iya. Megawene awan bengi Mas awake sampe lungkrah. Mergo mikir nasibe wong katrah. Sebab saiki akeh arek meteng ra dinikah. Tenan. Apa? Saiki jamane LKMD. LKMD ki apa? Lamaran keri meteng dhisik. Arek iki soe. Asemane. Bapak lurah dibantu RT RW. Lha iki bojone Bek Fitri iki. Kok ngerti ta? RT Bapak Idelawi lah. Pak lurah dibantu RT RW. RT RW senenge ngurus tanggane. Apa maneh lek wayah metu bantuan BLT? Jebul sing ditumi mung dulur-dulure. Pambemu. Lha nyapa nggon kuwi ngono kuwi? Kejam nggon. Kok gunamu kejame piye? Nggon aku oleh bantuan pira-pira kok dhuwur akeh kok ngisor garek tili tipis. Golek nggonmu. Lha nyapa? RT RW. Wes. Apa ateni kene lho, Bengko? RT RW dibantu sapa neh iki ya? Mbah. Juru kunci. Juru kunci bagian ngurus wong mati. Delalah kok ora enek wong mati. Apa bengi iki kowe njaluk tak pateni? Pupung kuburan tempur sari kosong. Hus, lambemu. Lho, rasa wedi mati we. Wangi besok kabeh mati. Kabeh mati. Kulum nafsin gak ilqatul maut. Apa to Mas? Lek dawan ojo sembrono. Kaya dawan mau bol aku ning kene mbah wewe gombel. Lambemu. Aplak kuwi, ora kenal kabeh. Mbah wewe, Mbah Imran ta? Griwuk-griwuk senengane kalungan kentorak tengkorak. Kuwi kok berarti sapa yai tenan to kowe? Lah. Najan dagelan janger. Aja lali karo apa kuwi sapa ning piyai kalungane Mbah Yai. Umpamane ning Blok Agung Yai Sam, aku nang mondok ta. Heeh. Lha mlebu metu no Mas. Pu. Pak Iksanuddin, Pak Dawam, Pak Dawam to. Heeh. Mlebu metu. Kowe kuwi. Ya Allah, Mbah Hasim. Mbah Hasim iki ta? Bulerjo. Eleh mlebu metu. Ngaji bakul sempol. Elo waris opah. Asu ampluk kowe. Sing ngukoni anake Nuruddin. Pak Asari kok lungguh tengok-tengok. Ngenteni metune dagelan kok Pak Asari ngantuk. Sing wedok terus diceluk. Bareng diceluk pasari njaluk. Dulu. Lambemu. Nyapa to Mas? Njaluk Mas jenenge njaluk kopi. Bareng diombe Mas kopine ora legi. Sing wedok terus dipisiki. Karo muni bayaran dagelan kok nambahi. Melayu murono. Lha nyapa? Lha nyapa to Mas? Wong wis cukur dua. Yo. Diarani duit kuwi. Wong kuwi perlu duit. Kok iso perlu duit? Duit kuwi dari 4 huruf DUIT. DUIT apa kuwi? Doa, usaha, iman dan takwa. Pu. Ora nutut lek utek mule. Duit itu doa, usaha, iman dan takwa. Jangan meletik tenan matamu. Matamu dhewe. Lho. Malih pinter lho. Meripat meripati lek wong berakuanan kethek.
Wis sing diarani duit. Berarti kowe pinter singkatan. Pinter singkatan. Umpamane enek janger ya roh singkatane. Roh. Umpamane enek janger bongkoran SBP. SBP. Apa? Sri Budaya Pangestu. Waduh. Suyut Bapak Ibu Tri. Oh. Sastra Dewa. Kuwi berwangi. Berwangi. LMD. Apa kuwi? Laksana Mustika Dewa. Oh. Kade. Kang Den. Apa? Apa Kang Den? Lah sing bakul kabeh kuwi ta. Ah, sing mae kunyi. Lambemu tae. Wong tua ki ya sak ngono kuwi. Sak ngono kuwi pancen barang, sembarang barang iki. Apa meneh warung kembang sore disingkat KS. KS apa? Kali Style. Kembang sore kok kae. Lah iya kan pinggire Kali Style. Kuwi kok iso. Asem meneh. Iya. Pemenek lambi iki. Apa? Salkoplek, salkoplek, salam koncoplek. Waduh. Jadi semua itu hubungan pertemanan itu harus bagus. Harus baik karo sapa ae. Kowe kok ya tenan to. Berarti ilmu agama iki jan mapan tenan yo. Mapan dhek nanti tak turokne ning kasur. Lho lho. Ora maksude pas tenan. Kowe ya wong muslim. Muslim nomah. Wong muslim lek krungu adzan kudu salat. Edan nariki. Edan iki. Ha kowe kentruk. Wong Islam lek krungu adzan kudu salat. Yo ora sah to. Yo wudu sik terus salat. Mosok nek wong adzan, Allahu Akbar, Allah mormor kuwi salat Allah. Ora sah gendeng apa? Yo kuwi sing rasah. Lah nyapa? Wong Islam lek krungu adzan wudu terus salat. Keliru to. Lah piye? Wong Islam lek krungu adzan kuwi kudune adus dhisik. Lah nyapa atuh Dik? Umpama Pak Asari. Heeh. Kok sawah lep glubrut ndut. Iya. Lah moro-moro wudu mlebu masjid gak jembrek. Kudune adus wudu salat. Alah gak sah. Lah kok ngono? Kudune sklambenan sualan. Betul, Mun. Wes saiki adus kowe mari adus wudu tapi ra sualan berarti ngkeran tul anggemu. Kuwi batine malaikat numuni. Piye? Opo? Ngono sualan wudu terus salat sah. Sual kuwi penting. Berarti sual penting. Ah, yo gak penting. Lah nyapa? Penting kolorane. Kok iso penting koloran? Lah nek sual ora nek kolorane apa kuwi salat Allahu Akbar mok degepi tok. Berarti koloran kuwi penting. Ha ya ora no. Lah kok pentingan kaine? Lah kok ngono Mas? Lah nek kolorane gak nek kaine apa bagi koloran tok. Lah kaya wong tumor kowe. Berarti penting. Iya no. Lho, penting sing disuwali. Lah nyapa? Enek koloran, enek kain, ora enek sing disuwali. Apa arep dikrekepne makmu? Dadi makmu metu harus walen ke grambel. Lambemu. Heeh. Kowe iki jane wong apa to? Aku wong Jawa, Mas. Jawa apa? Jawa Dwipa. Dwipa apa? Dwipa negara. Negara apa? Negara Cina. Cina apa? Cina baba. Baba apa? Baba ngene, baba ngono kok ngurus cangkemmu. Lho. Pengen roh, pengen roh. Lho ora pengen roh wong aku. Berarti kowe basa Jawa ya isa. Lho pinter no Mas. Umpamane aku bahasa Indonesia, kowe basa Jawa ya isa. Lho sakit no Mas. Oh, jajal tes, tes. Aku bahasa Indonesia, kowe basa Jawa. Nggih pun. Selamat malam. Sugeng dalu. Oh iya. Selamat pagi. Sugeng enjing. Waduh. Tidak selamat tabrakan. Lho. Wis tabrakan. Lera selamat tuh pre bosok tuh Mas. Oh iya iya. Bapak-bapak, ibu-ibu, lek mboten tepak mboten mlebu. Bahasa Jawa ya nyok. Oh nggih nggih ketrek. Bapak-bapak, ibu-ibu, para bapak tuwin para ibu, penonton Janger Karisma Dewata. Penonton ingkang amirsani seni Janger Karisma Dewata. Jangan Anda pulang dulu. Ampun panjenengan kundur langkung rumiyin. Karena nanti akan diberi hadiah larutan cap kaki tiga. Keranten mengki dipun paringi bebungah arumpi kumkuman sikil telu. Apa kok kumkuman sikil telu iki apa? Larutan apa? Larutan iki kumkuman. Sikil kaki tiga? Sikil telu. Larutan kaki tiga? Kumkuman sikil telu. Monggo kula aturi dilat sikile kiambak-kiambak. Arek edan arek. Oh, cakuplik. Kepada ibu-ibunya, kagem ibu-ibu-ipun, jangan pulang dulu. Ampun panjenengan wangsul rumiyin. Karena akan diberi hadiah burung kakak tua.
Kranten mengki dipun paringi bebungah arumpi manukipun Kakang Sepuh. Ki manuk sing piye? Manuk jekidut-jekidut. Edan arek iki. Manuke Mbah Wewe. Dan kepada mbak-mbaknya atau cewek-ceweknya? Kan kagem mbak-mbakipun kanipun tasih Kang Remaja Putri. Jangan pulang dulu. Ampun panjenengan wangsul rumiyin. Karena nanti akan diberi hadiah burung puyuh. Kranten mengki dipun paringi bebungah arumpi manuk anyang-anyangan. Lah kok iso manuk anyang-anyangan? Burung kepuyuh-puyuh e. Manuk puyuh. Lah iya pas aku ngendangi aku pas dhek ngompol. Wah senau. Tetofo apa? Mandarin iso. Tetofo jenopo le terasul apa derat. Wangsto. Tetofo tetofo jenak kota luar kalakalakan sunula. Tamu cek. Oh atuk i. Aja misal. Lah nek basa mandari matamu picek iki lah. Asuweneni Nuruddin. Bahasa Mandarin. Iki mau diwelingi Nuruddin dagelane ora oleh misuh. Sing misuh kuwi sapa ta? Lah ki mau kok muni tamu cek. Misuh kuwi minggira barang sing rusuh kuwi jarene Mbah Wewe gombel. Iya, jarene aku ya tau ngrungokke welinge. Piye? Menungsa itu karakternya dua. Kaya ngono kuwi. Lek senep, lek senep ning kali ngono lho. Sing ngomong senep iso apa to? Aku dungentut to. Menungsa kuwi karaktere enek loro le. Iso piye Mas? Enek wong sing sipate kaya semut, enek wong sing sipate kaya laler. Lah iki lho. Lek wong sipate kaya semut kuwi jenengane gula. Barang sing enak-enak, barang sing legi-legi. Enek wong sing sipate kaya laler, senengane ning telek. Terus senengane ning pawon, senengane ning pawon. Lek awake dhewe pas ngomong apik berarti nyuguhi semut. Semut. Lek pas elek berarti nyuguhi laler. Lek awake dhewe pas ngomong elek kok sing semut nesu, berarti ya sik kaya laler. Kamangka dari itu per apa pemikiran dewasa wong nadiano arek cilik. Lek omongane bener kuwi wis dianggap pemikiran tuwek. Lek wong tuwek omongane mlencelame cilik kuwi dianggap bocah. Boh iso tenan kuwi. Asem ane. Iya ya. Wah bahasa Mandarin ya iso. Lho. Oh, tenan iso. Kene. Bahasa Mandarine WC ya apa? Leng tai wong. WC. Leng tai wong. Leng, leng sing cepet lah ana lek. Leng tai wong. Leng tai wong. Leng tai wong. Leng tai wong toilet. Leng tai wong. Leng tai wong. Lah lek bak ngarepe WC. Nggo ciwokan. Bak ngarepe WC, nggo ciwokan. Persis gone Nuruddin. Nggo ciwokan. Nggo ciwokan. Iya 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 iya. Kamar mandi nu bos ora ngerti kamar mandi e. Wopo? Jeding. Jua. Iso tenan iki Pak Jaman. Jajal tak takon. Umpamane aku bahasa Indonesia kuwi mandarine. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu. Wan ana tetau apa cecenak kenaken lakala. Dan kami ingatkan kepada pemuda-pemudanya. Tau sepet tetau sesuwa cenah forcena. Dan bagi penonton Janger semuanya. Tau tau fu cina hao ma nyong nying nying nyong nying nying nyong tarong nying nying nyong nyong nying dong dong. Janger. Hati-hati kalau Anda berkendaraan. Tetau fu jinahan numpak beda. Karena sekarang sering terjadi kecelakaan. Atau fu jinah hao fu jinah hao nama beruak. Apa kuih? Tabrakan. Dia ingin aneh bulur jong unuk iya. Iya iya. Dan juga kami ingatkan kepada ibu-ibunya. Auf tetau auvo jinahan nak emak-emak. Hati-hati kalau menyalakan api kompor. Auvo jinah auving nak nyumet luang. Karena sekarang sering terjadi kebakaran. Auvo jinama wus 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 wus. Apa wi? Kobongan. Dan juga kami ingatkan kepada mbak-mbaknya atau cewek-ceweknya. Auvo jinahan nak kimcil purlang. Hati-hati karena sekarang sering terjadi pemerkosaan. Allah wae semua hajana kena ikhik ki moci. Apa ki mai? Apa? Japanese. Lambemu lak suwek ngene kok. Apa zafa tadi kala kala kasribun ala. Tau hafu jina atau tau alhamdulillah. Apa to kuwi? Arab. Ngawur. Apa jina muslimah? Muslimah aisyah wala kali ketemu. Ula stres. Ula kendir.
Stres kuwi nek artine setawung taline rasa eling sejatine urip. Bu. Ora nutut utekmu Mas Jeru iki. Kaya kedung gandang lho. Wah, lha iki ilmu tuwek ning jeding tiba ping 4. Ilmu tiba ping 4. Ilmu ping 4. Dadi janger dagelan. Aja ngomongne elek-elek tok, kita tutur-tutur. Oh, iya. Janger kuwi sejane ngenger. Wah ngerti tenan. Lho. Tarup kuwi ditata mentar-mentar lampune mesti murup. Waduh. Yoga kuwi ayo kumpake dijogo. Mangan siji, mangan kabeh. Nabuh kabeh. Nguyuh siji, ya sitok tok. Nguyuh kabeh entek bosok kancane. Jaremu ngerti. Ora ngerti gesah. Kupluk kuwi kaku nyempluk. Oh. Kuping kaku jepimping. Weh iso tenan arek iki. Asem meneh. Iya. Kodhok iki teko-teko ndodok. Kok iya? Kodhok mesti kan. Lah, kok tak tumeng kodhok teko dada ini. Enek, Mas. Kathok lek ngangkat sitok-sitok. Kok iso? Ora wong kathokan. Iya. Wong kathokan mesti ngene. Lah, siji. Kowe tau tumeng kathokan ngene. Balap karung wae. Jungkel, Dik. Kotang sikute diutang. Waduh. Keringet. Keri-keri hangat. Iya. Keripik. Keri lho. Mas, ngono jare iso. Gilani. Kok iso ngilani? Ora gak iso iki ngomong. Keringet, keri anget, keripik, keri apik. Keri apik. Heeh. Iya. Apik. Keringet, keri anget, krimbut mutel. Oh. Mas, iki njen muslim ora sanggup muni jorok to apik wong kowe. Sing jorok ki sapa to? Krimbut mutel. Krimbut mutel ya apa? Iki lho, rambutku ketel. Lho. Jadi kibut mutel iki rambutku ketel limu penget basamu apa tuh Mas apa limu penget alih-alihmu apik banget. Oh ngono. Ora pun kan blas aku ya susah lo ngadepi omonganmu ya. Kok repot musa wong GBLK repot ta GBLK apa goblok MTM apa matamu SPD apa? Sepeda kono. Nyanyi SI apa? Soiso apa enak SI soiso gitu? Ini apa? Lagu Habib wah kurang ajar hatu wek condrongnya malah kok cangkemi bajul iya kayaknya gak muslimit bal muslimat buat lagu buat sing ngerok bisa lagu ngerok lagu ini Justin Bieber waduh apa Justin Bieber orang ngerti lagu ini piye mas drame lagu ini tak waduh mas api pemainnya nyugit damen api nyugit damen bamu lagu ini singo oh iya sepet deng Saryono nyanyi mbok sing apik lha nyapa lagu rock iki ngono kuwi rock udah rock aku ya iso ayo mas rock mas baby calling alah a good night ladies and gentlemen nggih bapak-bapak ibu sing bakul semen ngomong keliru good night selamat malam good night bantu tripa siji loro telu setunggal kali tiga nyanyi bareng konco rawane nolep mbak ayu lu mau nginep
susu ganti kok mengutung. Aduh. Laran. Kowe iki geus kiwelingi Noroden ta? Geseh kowe iki. Sing apik-apik tok ae. Ngene iki sira ngerti dagelane tarakne ceroma, Mas. Lah lambemu. Susu gedhi iki susu SGM sing gedhi. Dadi pemikirannya harus cerdas. Ngono ya. Titik-titik ra oleh titik-titik jare haram. Titik-titik haram, haram cangkeme kuwi. Sabar ta Mas, sabar. Aku wis kadung nesu janger dikatakan haram. Wayang kulit dikatakan haram. Bener haram. Apa tau temen nenek wong mangan gamelan? Iki aku. Ngeresu aku. Maaf. Aduh. Ngomong ae wae. Aku ijan kuwet. Kowe yak-yakan. Aku arep ngene. Iso ngasem ane sampluk kowe kok. Ayo lagu rock. Wantu. Aja ngrusui kowe. Ora ngrusui piye wae. 1 2 3 4. Ye, terokno. Kowe ngrusui. 1 2 3 4 ye. Setrum. Dijare nerone angel men to, Mas. Cangkemmu kaya kipas angin. Wah, kipas angin lah ya arek-arek njaluk. 1 trip. Balasan lebih kejam dari perbuatan. Bosok, bosok, weh, ayo. Kene-kene, oh yes. Oh. Sesuk tak tukon ditukon rokok Mas ya Allah. Oh iki iku mah ya. Oh ya Allah. Nyapo ta kuwi? Nyapo nguyet neh. 1 2 3 4 ye. Kloso. Ngobrol dong. Bisa apa? Beberno kloso. Iya. 1 2 3 4. Beberno kloso. Urung. Urung kok ngono. Ah, jangan marah-marah Verguso. 1 2 ayo balik. Nyapa? Wedi. Wedi apa? Enak arek cilik mangan mboke. Kecah ngemik goblok. Eh, sisa aku yuk. Lho, heh. Langku lah sampai kempot sih saya bingung. Kemarin mik dah. Ngemik. Kemarin cilik diwarai minum alkohol. 1 2 3 4 ye. Hey, jaya teko. Hey, beber rokoso. Hey, kosane pecah. Hey, diganti karpet keboyo kena. Ya Allah. Tak sowan blas. Lah kowe ngapa to, Mas? Tak remet tenan. Wah, prekes kene wae kok. Iya mau lembuh
dayoe teko beberno kloso. Kowe iso ganti karpetnya apa? Lah klosone bedah. Lah klosone bedah piye? Tembelen jadah. Tembel jadah. Ditembel jadah. Tembel jadah. Paham? Paham. Apa? Tembel jadah. Heh, dayoe teko. Heh, ditembel jadah. Kowe tau temen nek wong berdaya. Assalamualaikum, arep juk jadah tembel ini. Langel, Mas. Dayoe teko beberno kloso. Heh, klosone bedah. Heh, ditembel jadah. Heh, heh jadahe mambu. Heh, pakakno makmu. Melok ta piye? Lah piye to? Pakakno asu. Lah iya makmu koyo asu. Heh, maksud iki makmu ki ayu. Pakakno asu. Apa? Asu. Iya. Asu. Dene apa? Asu. Iya. Heh, dayoe teko. Heh, pakakno asu. Eh, wong arep becek. Kliru neh. Ngene iki engko asu diseneni wong, kamangka kuwi asu anak hey, kre. Ngono to. Ngono lho. Aku pegel. Heh, dayo. Kowe ngarep kowe ngarep kowe. Kowe dadi pemimpin rajegos. Aku sing jawab, aku sing jawab. Kowe engko lek pas wis to. Engko dadi wong tua. Iya, engko lek pas wis to. Mikir anak gampang mendem. Ayo, ndang engko lek pas jawab kowe jawab. Kowe mau ya? Heeh. 1 2 3 4. Heh, dayo asu. Daya ya konoan kuwi ta. Aku pegel. Pegel iki tenanan apa dudu kuwi enak rawane. Mosok enak rawon. Arek-arek ngapek iki nggo sana. Aku rada curiga. Les mesti cuwilik. Lah lek tenan. Wah iki jenenge setan. Kok iso setan dibeset isine ketan. Oh ngono. Ya ngerti. Enak to? Arek buwa-buwa ambak-ambak no mangan kabeh-kabeh kok dipangan. Ele. Tak suamplok nek wong aja dikuak. Hei, aja dikuak Pak Asari kuwi lek gawe pirang-pirang dina. Sus kuak. Hei, jaluk. Ayo, ah dipangan. Dipangan. Kuwi ragate oke, dipangan. Eh didome yo. Kere men. Aja banyol lah bro. Aja cengengesan ya kata kita nyanyi ya mas. Bisa nyanyi lah. Bisa nyanyi apa lah. Bisa nyanyi apa lah. Woi. Ya itu loh. Le, kena il. Pairan. Pairan bongoran kan iki. Lambe. Yangno yo ndelok ning ngene. Heh, Gus, heh, tak omongi. Napa? Ki mau cara wedok ora ngerti sapa? Sapa? Nek saminten Blurjo. Lambemu. Lek njangir jogete apik. Alah. Ayo juga kapan dangdut. Dangdut. Ada di pancal dasi ada. Dah kan jangan itu ada. Ya wong iki kreasine dhewe-dhewe, kremane dhewe-dhewe ora oleh ngono. Ora kok nurutin. Lek nurutin piye? Kowe kok ngerti kabeh to kowe iki? Heh, jaranan nurutin. Nurutin jaran pamane. Tong dung tang. Apa kuwi? Nurutin. Kowe kok Gatot Kobra lek jaran piye?
Dadi. Dung tok. Rin kebu mancuet. Tang du pak. Opo. Berarti kowe yang ngerti kabeh. Tekono sak. Lawak ya roh kowe lawak. Sopo? Lawak. Lah jagelan sopo? Jagelan sing lawas-lawas ya roh kowe. Tekono. Umpamane glenter. Hah? Glenter. Pak glenter jagelan bongkar. Jajak. Nami. Piye? Bocah ya sing katok. Kowe iki ngerti apa ora? Oh iya. Tanganku iki lho, wasen wong tuwek iki le, ora usah dolan macam-macam. Iya iya. Kuwi Pak Glenter. Pak Glenter kuwi. Kowe kok ya hafal tenan? Hafal aku murid. Umpamane lawake kepik, lek kepik. Lek kepik. Tanganmu tak ngene. Tak. Lah lek kepik muni. Lah sebab e? Drijine bridel. HP kamera. Oh, bodas. Eh, bodas. Dasku keplokan ngene. Keplokan plok. Oh, boyo. Genteng rontok. Kuwi sapa? Mbah Bodas. Lawak Purwarjo. Gandu. Iya. Gandu. Iya. Sing modele batang kuwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngantuk yu. Niki mau sing jangan apa sing goreng sego sinten? Wah, kuasin. Siapa kuwi? Handu. Plecer. Plecer piye? Plecer. Maaf, plecer. Gak seneng awake aku ngono kuwi, ora demen awake aku ngono kuwi. Tak gendung, tak gendung, tak gendung. Apa kowe lho? Iki disoteng klepone YouTube arek ero. Apa-apa kowe malah. Apa nek jogete, jogete. Delan, delan. Termanu lagu ni, yeah. Lagu India. Yeah. Apa kui? Holy Willy Gaya. Amele Gaya. Wong ciko adurale, wong cie malah antul. Lambemu. Kui lek anu plecer. Eh. Ah, enak nek siapa? Pak Pendul, Pak Pendul, Pak Pendul cerah jati. Lo, kui orang malang alit. Yo wong ki dhewe-dhewe pendanane. Pak Pendul. Pak Pendul. Sing ngene ke? Heeh. Ngene. Piye? Rok sikilku biteken. 1 2 3 4. Ye! Cewek lek jemela bete. Ada jemela ke jemela bete. Apa? Sikilku mau bitek. Si tongkas. Siapa? Lambine ngene. Eh, cangkem jan ada lebe. Ang pekeng. Kowe mata pancal ndas. Kowe dalang wayang kulit yo roh kabeh. Wayang kulit yo roh kabeh. Dalang. Mas Pras piye? Pras, Pras Kedawung, dalang Pras. Heeh. Wata mangkono budhal Wirawadya bolo. Ingkang sami wonten ing Astina Praja badhe lebral wonten repet ing panasan Haji Nandra cincing guling pangeribu. Yuwana. Heh? Dalang Yuwana. Yuwana. Iya. Oh, milaing sekaring bawana langking. Wong menungso babarane wayang kulit. Wayang kulit mlebu kotak sesuk kena dinggo meneh ning lek menungso mlebu kotak bali ngarsane Gusti nampa pengadilan. Yo. Juwita gendeng. Dalang misuan nggih. Iya. Niki ngapunten sak derenge lho nggih. Niki pancen nyotol lek mboten percaya Sukorjo. Iya iya. Kuwi dalang piye? Dalang Juwita. Iya. Momo adegan Ngestina. Tetekan Petruk. Iya. Ngapunten Gusti Prabu Duryudana. Yo Petruk piye? Kula badhe nyuwun ngampil kraton Ngestina. Durna ora trima. Muni, Petruk! Karepmu piye Petruk? Iki tatanan praja ora kena dinge jajakan Petruk. Petruk diantuk. Sapa kuwi? Juwita. Iya iya iya. Tenan kuwi. Raya nyatane ngono. Nyatane ngono kuwi. Berarti kowe ya ngerti kabeh. Heh. Pantus iso pantus nerokne pantus. Sapa? Umpamane pantuse Mardiyana. Mardiyana. Cekelane anu, tutuke duduk. Lah nyile tutuke. Tutuke. Mardiyana sing mantus.
Tuduh eh, tangannya mesti ini. Lah. Iya terus. Siapa kui? Pak Mardiono Panjaji, Bapak Edita. Iya iya. Nanang, nanang, nanang bongkoran. Kursi no. Kursi, kursi. Lah, kursi nih. Nanang ya nanang. Nanang bongkoran. Iya nanang. Eh, loro, loro. Ini sudah eh. Akeh mentah. Eh teluding. Oh bongkoran Panjaji turuan nih tak. Kipas mantus tarung geledak. Ngobrol panjak dangkrik to ngono iki. Mosok ya nek model ngono. Domongi enek kadang nang ngene. Eh Salim, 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 Salim piye? Salim. Mantuse. Iya. Deris, deris, deris. Pantus wedi. Lah ya apa? Deris. Lah kok wedi? Wedi ditinggal. Jan koyo Pak Mes tok bongkoran kulon. Lah iki aku batengku mantu sapa golek maling. Totok celuring. Totok celuring. Totok iki ngene udenge. Totok celuring. Iki umpama nganu lah. Slayer. Iya. Iki sudengan nyuwangking tas. Tase kerek. Tase. Pokoke nek tase iki. Budal iki tabuk. Iya. Enggak slayer. Budal. Oh kacamatane urung. Masa ya kacamataan barang. Iki mulai teko, iki mulai teko macake. Macake. Ki tak macake kos sepeda motor ki enek 2 jam. Iya piye. Sepion. Iya. Mari ngono. Serambut di banyu barang. Lengo larang mergo golek banyu. Mbok pondro pomet. Oh iya iya. Dek nggih pom bensin nek. Iya. Mari ngono. Ancane wis mlumpuk. Mlumpuk dhek keri dhewe. Mlakune walon-alon. Heh? Mlakune alon-alon. Eh banci kok. Terus terus. Mari ngono. Aku iso kekel. Mari ngono. Lah iki tasih dideleh. Lah slayer dideleh kene. Kode. Tutuke iki ya apa? Rancan duduk tok. Wes. Lali. Masang selair dise. Mau-mau ora dingge ngopo? Brengose tipis dikerok, dik gundul. Oh, kowe kok ya apal kabeh. Ate kono sapa nek? Sapa nek ora entek? Sapa? Kendang ya iso. Ya iso. Nerokne pengendang iso kabeh. Eh, wong teko wong sak alam donya tak terokne. Eh, lah lah lah, kok lah kok cerdak kowe. Eh, nggih, boleh. Ya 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 nggih Pak, nggih nggih nggih. Pengendang ya iso kowe. Lagiane ngendang ya iso kabeh. Ngendang. Mikir, Mam. Waduh, kamu itu pengendang tuh bagus tapi kurang bisa menerokkan uang-uang. Coba coba coba. Buyu ora gelem nanggap. Kowe ndak kereng banget kowe iki. Wah, cek. Iki koncone bawa Hexos iki. Nyopen. Waduh. Yang sapa? Pengendange. Sapa? Imam. Nah, Imam sing tas meduk. Masa wajah yang ngono kuwi? Wajah yang ngono kuwi? Lah seneng susah ya orang ngono kuwi ya. Iya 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 iya. Kuwi lek panjake sapa? Imam. Imam. Ah, ganti meneh. Sapa? Lek Salim. Gonge. Iya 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 iya. Atim. Agus, sapa iki? Daim. Yuk. Cemple, cemple, jeding, jeding. Ngendang apa mecok yang ragunan? Iya iya, iya iya. Lek Warsi, eh? Lek Warsi. Iya mana? Lek Warsi.
Haji Bakar. Haji Bakar Pak, Pak Is. Wi pengendang wi. Ah, tunggale juwita wi. Lha nyapa? Abang misuan. Mam, lima. Nenek. Weh, mudino sik sedilok ya. Gayor gong. Gayor gong. Eh, lah fotone enak lho iki. Endi? Kae. Lah terus. Iki momo ngendang. Iya. Ndak jangar wong loro. Iya. Engko terus aku dulikan ngene. Iya. Anjikan. Sopo kuwi? Sorry. Kuwi ora kena dipaido. Kuwi wis gawane ngono. Kabeh lek wis gawane bukan kok kuwi kata-kata jorok ora. Lah niate joroke sak Surabaya ke cangkeme rusak kabeh weh. Wah petuk kancane. Ya apa cuk kabare cuk lah ngono kae. Sak Surabaya entek ya. Iya. Sing penting wong kuwi nek kon kendange bongkoran. Kendange bongkoran sapa? Acong. Acong piye lah, Acong? Nek ngendangi iso sing angeline lokne wis wajahe. Lah piye? Tenan. Iya ya. Nek ngendangi raine sing ra iso. Angel. Lambemu. Sumpah angel. Kowe ya iso ngendang berarti. Lho, kowe kono kowe. Tes tes, ya jangan ngendang pas no lambeku. Berarti aku ngendang ning cangkemmu. Lho. Maksudnya aku ngomong apa wae kendang ngono-ngono. Oh. Coba coba, Pak Gandu. Pak Gandu. Bisa ya? Apa? Jelas iso. Iya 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 iya. Soto bapak soto. Wong bapak ketiban soto. Iso. Apa? Asemane. Iya. Jam 4 kluget-kluget. Ketatap cagak makruk. Jan-jan. Apa? Jan-jan. Apa? Nurudin bakul tape. Tabung LPG. Rego gula mundak. Apa? Entut. Masa kendang suara entut kuwi tak lelet celwintres tak Pak Gandu gemblek. Apa? Pak Gandu potong rambut. Kapan? Loh ora. Tabuhane ya nyok. Apa? Ya kethek. Loh. Pak Gandu potong rambut. Rambut. Rambut, rambut. Ya wis padha. Eh, apa? Ya wis padha rambute ngene beda ngono lah.